Wis tuku mang? Wis. Endi? Santai nih kok ora temeduk ning omah. Lha salah-salah. Endi? Nah. Nih main sapa lo wingi, Mbok? Gini. Anu, gua napa kemari? Kemari. Terus sak Mas Larang ya? Mas Larang, Dok. Mas Larang iki. Jajal-jajalen. Ning tangan sing ndi? Mbok. Oh, kono sedeng. Delok. Wih, HP. Wih, saki mas-masannya oke, guys. Wih, tukok nih ali-ali. Di celengan ya, Mbok? Di celengan. Engkau gajiannya tukok nih kalung ya? Catan nih, ditutup ini. Eh? Aku harap tuku kacang di jajan bodoh. Yang di? Ning Kalipang melok ya, sama apa nih di lo? Tak kudungan lah melok. Ini nopo ya begitu. Ngerasa melu, no, aku tak dewe. Ngapa? Tak dewe. Tak dewe. Gue dewe? Nga-a. Wis marem banget lho aku sampe. Marem. Wis yes, ayem ya atine ya. Di celengan lho, lho. Heeh. Kok iki kono. Sing cilik kuwi engko. Wis tak. Digawe ben ndak ilang. Ndak melok. Ndak usah melu, melu piye? Eh, ndak usah melu tak dhewe. Heeh, dhewe kowe. Ning igane sing primpen ya. Iya, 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 Ndok, iya. Iya, Pak, iya.